Duh, panasnya hawane ngewak sisan ya Allah. Kowe nggawa apa kuwi? Apa iki? Apa ta iki kok seger banget? Iki ki isoplas, iso nggih nambah ion awakmu. Pas kanggo gawa panas-panasan ngene iki. Oh ya wis suwon, tak entekna ya. Ya, Ombean apa iki? Iki soplas seger banget nyah jajal. Aduh, seger banget ya. Nalika suhu awak munda, cairan awak bakalan medhot. Padahal daya tahan awak kudu dijogo nalika ana ning jaba supaya awak terhidrasi. Makane ngombe isoplas. Isoplas jaga cairan awak.